Tane pirang minggu kepungkuri aku diceritani koncoku yen nang etane SLG Unine kuwi ana kuliner sego pecel tumpang regane mung 3.000 utawa 3.000. Nanging aku wis mubeng ping diikuti dalane lur. Kanan jalan iku terminal. Rame lur. Iki lur payake tipis-tipis mesti mripik engko. Terus ana iki sambel goreng kering tempe, ana mie lan tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki isih isuk lur, durung jam 7. Iki kurang titik, kurang 5 menit lur jam 7 isuk. Aku wis teko nang nggone Monumen Simpang 5 Gumul utawa SLG lur. Ora ngira yen situasine lumayan rame. Terus ana komunitas atlet pelari mau sing lagi ngenekne sesi latihan lagi lur. Ceritane pirang minggu kepungkuri aku diceritani koncoku yen nang etane SLG Unine kuwi ana kuliner sego pecel tumpang regane mung 3.000 utawa 3.000. Nanging aku wis mubeng ping pira ngono ora kepethuk sesuai arahan koncoku kuwi. Makane iki aku arepe mergo yen olehku marani panggonan kono kuwi sore. Ya bakule kuwi jarene isuk lan sore sanajan bakule beda. Iki lur apa atlete mau. Makane iki tak sempat-sempatne isuk lur aku. Ning sadurunge nanggone papan sing tak goleki iki aku arepe mubeng nang nggone pusat kulineran area Simpang 5 Gumul utawa SLG yen isuk lur. Dadi iki aku bener-bener pisan iki ngevlog neng lingkungan SLG pagi hari. Lumayan lur rame lur, akeh ana bakul buah, terus apa jenenge bakul-bakul sarapan ya sego bungkus utawa warung magrok ya ana sego pecel tumpang. Bisa dipirsani kiri jalan lur, senajana sebagian sik durung buka tapi sing wis buka wis akeh lur. Ngono uga sing apa jenenge wong mlaku-mlaku jogging uga akeh. Saiki kalem-kalem ae diikuti dalane lur. Kanan jalan iku terminal. Rame lur. Minggu pagi Simpang 5 Gumul Kediri. Yen ditonton saka sepeda motor lan mobil parkir lur, iki pancen akeh banget. Ya aneka warna tujuane. Ana sing mung mlaku-mlaku, ana sing jogging, ana uga sing pengen kulineran ngopi golek sarapan. Iki lur ana apa lokasi panggonan acara Kediri kang temane kuno kini ya. Wektune cukup dawa pirang dina ngono, engko jajal disepil nek nggone apa jadwal acara koyoke nek sisih kulon mau lur. Iki lur bakul-bakul lur.
Ning aku sih pengen mangan sego pecul tumpang sing lokasine jare neng etane Monumen Simpang 5 Gumul. Ki lur sing tak karepke ana sekitar 10 dina lur, mulai tanggal 23 Mei yen gak keliru. Tulisane cilik banget. Terus neng gone taman hijau ono komunitas senam pagi. Balik lur, mergo ki tujuan utamane mang kan golek sego tumpang pecel kang lokasine neng etan Monumen SLG utawa Simpang 5 Gumul. Dadi awake dhewe balik dalan lur. Jane ya mau ono warung sego pecel tumpang kiri jalan gone resik. Cuman yo aku penasaran karo sing etane SLG lur. Dadi ki awake balik dalan. Yen totokan iki ngiri arah Pagu lur, ana petilasan Jayabaya Menang, terus Katung Totok Kero Tugono, terus aneka berbagai macam panggonan sumber-sumber lur, ana pirang-pirang sumber kang iso diparani awake dhewe. Ki awake dhewe balik nang gone bunderan SLG utawa Simpang 5 Gumul. Lah awake dhewe yen nang Kediri kanan mau lur balik dalan. Amarga dhewe arepe nang gone etane SLG dadi awake dhewe ngiri lur. Truk biru ngarep kuwi arah Burah Pare lur, Jombang Surabaya. Yen etane SLG iki lur sing paling kenceng. Di jalur nuju wilayah Kecamatan Pelosok Klaten, nanging desa sebelah SLG sisih etane kono diarani Desa Kranggan lur. Kene iki Desa Kranggan, Kecamatan Ngasem, Kabupaten Kediri lur. Aku kan wis mubeng-mubeng lur ra kepethuk mlebu ganggang jare sing wis diceritakake. Ya mungkin koncoku keliru. Makane kingko yen pethuk sego tumpang pecel cedak ngono wae tak mandeg. Spekulasi lur. Lagi lur enek lumayan rame lur iki. Lumayan antriane enek wong 10 lur. Ana sing dimaem nek kene, ana sing dibungkus uga. Iki ngedoli aku lur, aku mang segone njaluk saiki separo. Jajal separene kaya apa. Soale mang tak delok porsine kok jumbo lek utuh, makane aku njaluk separo. Iki lur aku mang kan wis nonton pembeli liyane, sak porsi kuwi 5.000. Ya murah, saiki sego 5.000 lengkap ngene jarang lur. Ana peyek iki lur, peyeke tipis-tipis mesti mripik engko. Terus ana iki sambel goreng kering tempe, ana mie lan tahu. Bismillahirrahmanirrahim.
Oke lur, sawetara arep tak akhiri dhisik sampai sakmenene ngojo kuwatir. Tetep bakal ono video-video anyar lur. Wassalam.